share. Dah. Nonton video dari FB. Yes. Lawan lor kali. Siap mirai. Cincai. Bojo, ora kaya ndek bojo. Angel kandhanane. HP wis sing diladeni. Mbok ngene iki yo mijet-mijeti. Awak kesel kan dadi semangat ngono lho. Ya jar iki. HP wis digap. Ngopo kae? Ki ngopo kae? Pi? Papi? Oi. Yo Mi. Tadi udah bojone iki mbok yo marah. Ora meneng wae. HP terus sing dilayani. Kene? Yo, lu. Oh ancen kok Pi. Aku keblondre entuk kowe. Gandenge wangi dheweane 1000 malah HP wae. Api. Dengar rene. Papi. Pi, Papi. Yo. Foto Mi. Mi. Ondi to Mi. Mami. Mami. Oh alah, oke nih toh. Nyelak-nyeluk bae. Apa to Mi? Pi, Papi, ngerti ra? Ora, ngomong dikandani kok ngerti. Wingi ning pasar ana ayam buang kok mantep Pi. Lah tapi sayang wis kedisian liyane. Oh, aku apa mbok tekono pitik Mi. Ngocok Mi. Waduh, jane ya ora. Balik modal Mi. Balik modal. Maksude kuwi kedisian kanggo blonjo liyane duwite. Wow, kirain namanya kok kayak pitik. Pi, ketoke engko aku balik pasar kira tuh awan. Soale aku kondangan dhisik. Ning omahe kancaku nunati anake. Lah mengko kanca-kancamu kan do mrene kabeh. Wifi wis tak isikke. Ya, Nak Mi. butuh duit, kok biasane. Iya Mi. Ning lemari, ning gledek kuwi ana polong warna coklat, ning jerone ana dompet. Lah bojoku Ya, Mi. ya. Bojomu ya enak ya. Pinter ya sayang. Pokoknya dienakke, dilempeng-lempengke. Dijak ngopi koncone. Iya, Mi. Pokoknya beres untuk Papi. Nggih, Aku tak Mi. nyantai ning gone nganu ya ning pasar ya. Nggih, Mi. Tenang-tenang wae.
John. Nah, ini Alek, ini Alek. Nah, bagus, Alek, ini Alek. Ini. Ada nih papa nih. Alek, walah malah ini. Mas, iki Mbak Bambang. Lah, ada nih, Bang. Jadi iki sesuk aku meh dolan, Bang. Ning gone Pak Didi Kempot. Kowe ning mah dhewe. Yo, karo Alek. Terus kuwi karo Jono. Kowe sing nganteng, jodoh tukaran. Mau nek panganan wis tak cepake kebak ning kene. Tenang bae. Nek ku ngenteni bodo kurban. Loh, kowe begitu ngomong bodo kurban kok sedih. Santai lho, santai, ora apa-apa. Ya, tenang bae. Bodo kurban iki berarti nyedaki awakmu mbek Gusti Allah. Ya. Turune kan nyenengke wong akeh kan ya apik. Dodan, mami yo. Wah, kaget aku cek bercengkrama iki lho mbek bolo-boloku. Ngopi-ngopi bangane nganggur yo. Ayo cocok iki. Bojone iki moe kan sumeh ra, wonge sumeh. Forme iki dhewe teko mesti gawe kopi, cocok. Nah, yo. Yo. Gawe kopi yo. Mantep iki. Bocah-bocah ya ini orang udah ngumpul. Pri Jepri. Yo, mau yo. Ndang teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai si. Asik. Ahi. Silakan duduk. Setidaknya ini bojoku kayak mau kok. Kopi. Mas. Iya iki. Iya piye? Ya sing ngene iki yo. Panas-panas ngene ngeyo bareng. Kopine join aja. Gawe iki bojomu. Loh, kita mengenang jackpot lagunya Join Kopi. Oh iya. Ya gini. Nah, Oke mas. Nah, nek bar ngopi, dunia iki padat, jebar, ya lah. Lo tau. Alah, mantep ya. Iki gawe bojomu mesti. jagatnya ketok toh. Wis. Wah, nikmatnya. Piye. Ono adol manuk ning Facebook. Saiki Facebookan kabeh bro maine. Iya, online saiki Facebook ora. Ah, manuk jasa ini ya. Nah, iki. Nah. Lho, apik tenan iki. Yo, lah iki lho. Yo, Bos, sing ndi iki to? Ngene wong klon kali iki. Regane cek nggo survei. Nah, yo karepku ngono, aku nawe cocok iki langsung dhewe cek lokasi. Wah, aku mau ya metu kono pitik bojoku kok. Ya terus. Dihapusi. Jumbo kae. Wis. Wah, cocok. Bojomu sayang mbek kowe ya? Bojo sing ngene iku lho diluru wong nang donya iki. Lanang sak donya goleke sing ngene iku. Kamu ngomongin pasang nomor ah? Ora, 76 mere. Aku Right. kuali 67. aku mau bengi cekli bojoku terus. Iki aku titip iki yo. Heeh. Titip kuwi malah Walik. ora diwalik kok. Balik bareng. Walik to. Aku tak nang pasar dhisik, dipakai dagangan. Udah kan. Hati-hati ya, Pi ya. Ya. Assalamualaikum. Monggo Mas, sedikit segaan. Sayang.
Waalaikumsalam. Dole Mi. Wes. Sik. Iki sapa Mi? Apa? Iki sapa iki? Oh, tak ceritani ini iki. Mesin. Ini Mas. Ini Pi tak ceritani. Iki masih asistennya Papi. Gitu? Dan, yo, selama ini kan Papi kan ora tau gawean, ora tau nandangi gawean omah, ora tau ngewangi aku bakul ning gone belanjanan, ning dagangan ora tau toh. Dan terus bar kuwi iki kabeh asisten iki kuwi gaweane untuk Papi tugase Papi. Seko makani manuke Papi sing lali mbok pakani. Enak toh? Cocok toh? Gusti. Bojoku pintere. Ya Allah, matur suwun. Lah iya ngono kuwi. Karo ambek asisten nak malam ya, Pi. Loh, asisten nek malam. Lah, jiaran. Mi,